Ayu dhewe. Sayang. Lah ana surahe ning lumpuk. Tukangane. Heh? Tukangane. Anu bakule wis mulih. Sepipel jagung. Pentol. Tukangane pentol. Anu pentole Pentok macet pentale urung mampu lho digiling. heeh urung digiling. Urung digiling. Ma aku iki tipamu ababmu ra enak no. Engko nek enek jagung tak tumbaske meneh. Iki jagunge lagi ditandur. Enak toh. Iya ana to. Oh, enak ta? Ya pintere. Ya wis ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Nek dulang bocah ki ngono kuwi. Yo hak. Ngono kuwi. Dadi nek wong tuwa ki nek jenenge dulang bocah, kalau mangsa anak rantek keke wong tuwa kudu ditenem. Ngomong yo rantek dikane wong tua. Nah, aku wis warek. Warek aku.